Ngerti sadurunge winarah. Nggih. Sesuk mesti dina Senin, ya ora? Nggih. Nah, iya ngerti Bapak mulo. Nama lengkapnya Kimora siapa? Kimora Dewi Songgolangit. Kimora Dewi Songgolangit. Nggih. Asli niku jenenge asli. Boten. Lho ngono boten. Nama panggung. Oh, nama panggung. Cilike ndek nama panggung. Apik lho, apik. Nama aslinya siapa? Lengkap. Lengkap no. Oke. Ya. Namanya Faradiba Kimura Azra Kurnia. Alon-alon Bapak rada budek. Faradiba. Nggih. Ya, Faradiba. Heeh. Kimura Azra Kurnia. Nggih. Bapak asmane sinten? Wawan. Alah anake Wawan ya. Jenenge anak angel ra karuan. Ibu asmane sinten? Yayu. Nggih. Wah, yuk Yayu anakmu pintere ra karuan yuk ya. Aduh, jebule anake Yayu karo Wawan to ya. Aduh. Oh, kelas pinten, Nduk Cayu? Kelas 3 SD. Kelas 3. Nggih. Cita-citane sampeyan gede pengen dadi napa? Presiden terkenal. Jos. Presiden terkenal. Amin. Daleme pundi, Nduk Kimora? Daleme nggih mriki. Mriki Buru Sari mriki? Nggih. Ibu presiden apa? Kok seneng nyinden? Mboten. Lah ibu nyambut gawene napa? Dagang buah. Oh, dagang buah. Cocok iki lho. Iki yo hasil saka dodolan apel karo jeruk iki ngene iki. Mboten kok. Mboten. Mangga karo duku. Mangga karo duku. Nggih. Sesuk Om Sigit diparingi dukune nggih. Nggih. Cita-citane dadi presiden. Wah. Badhe nembang napa, Nduk? Pangkur Banyumasan iku lho. Weh, iki lho. Pangkur Banyumasan. Nggih sing kuwi lho. Apa ya? Sing Raden kuwi lho. Oke, slendro. Mulai latihan nyinden kelas pinten, Nduk Kimora? Kelas TK. kalih. Oh, berarti lagi setahun latihan ini. Nggih. Sing latih sinten? Bapak. Bapak kalih Mbah kula. Oh, kalih Mbah. Soale dhisik Mbah kula wi nggih presiden. Oh, Mbah Putri sinden. Heeh. Oh, iki getih sinden iki mulai. Wis, aku wis percaya wis sinden kondang ngene. Iki mula ana tetembungan titisane mbae ya iki. Ora enak titisane bapake apa ibuke iki ora ana. Nitis ki ning putune. Nggih. Mbah Putri asmane sinten riyen, Nduk? Yasri. Oh, Mbah Yasri. Lak lengkap Yasriyati. Oh, wis titisane Mbah Yasriyati kan. Mengko dibablaske eling-eling berarti napa-napa. Nggih. Wah. Apik niku kok make upan piyambak, Nduk? Dandan piyambak. Gawe alis. Kok nggih alis? Oleh dandan make up. Dandan ning apa sapa ya? Tapi sampean kok nggak kenal. Ya ora apa-apa niki diduduhi mbok dandane ning ndi. Mbak Wiwi kuwi lho. Oh, Mbak Wiwi kenal Pak Sigit. Oh, nyepelekke. Oh, Wiwi to? Nggih. Kanca plek karo Pak Sigit. Mosok ya? Weh, lah biyen tunggal sebangku. Nggih. Pas tuku mie ayam. Nggih. Nggih. Salam nggih Bu Wiwi nggih. Nggih. Kula tak nembang mawon nggih. Oh iya, Alah. Bapak Ibu mirsani to iki? Endi? Bapak ada nonton, Ibu nonton. Lah ibu niku. Ndi Ibu tiri? Bu Yayu pundi Bu Yayu? Niku. Oh, sing jilbaban niku. Nggih. Oh. Ayu to. Ayu. Oh, iki lho dadi anak pinter mromosekke wong tuane ya. Bias Oke, kula tak nembang nggih. Nggih, Dinik. Raden semonten. Raden
Tepuk tangan. Wah, Pak Sigit percaya wis sampeyan tetep kondang kowe. Wis tenang. Amin. Nggih. Nyata lamun satria jodi pati. Wah, hebat. Kowe iki upama ana sindenku Indri ngerti kowe terus delosor nyembah. Nggih. Apik-apik Nduk. Cetha larase pleng kata-katane jelas. Nggih. Nah, nggih. Prakasaka kahkut lahar Angel lho iki, Nduk, angel iki. katik simbar caca Apik. yen ngendika gerang pindah kutur Bu Yayu nggih saged ngeten iki mboten, Bu? dasar satria Titisane mbae. Rawira Rama Eling. Eling kula eling Kaya kae ya, Nak, ya. gunungane Senapati. Joget, Nduk. Oh ya, oh ya. Eling. Eling sapa eling dan eling eling sapa eling bali yo maning sampe gawe disikar dadi selawe Rama mong sawiti kakek pilihananku eling sapa eling bali yo maning janer gunung sakulon banjar patok Eling sapa eling bali yo maning
dadi pilihan ati. Joget dong. Asik. Mumbal dok, mumbal. Ya. Tepuk tangan untuk Kimora. Suwun. Aduh, pintere anake Bu Yayu. Nggih, Bu Yayu nggih. Nggih, ayu Bu. Heeh. Wah, ibumu ngerti kowe nembang ati ngowah. Ngono ya. Lega sik, minum sik nggih. Duh. Lagi setahun latihan wis iso eling-eling sak bawane. Heeh. Wah, Doro Ijo mlebu kurungan bareng iso hafal bareng tarian. Oh nggih belajar kan belajar. Iya. Upama omahmu cedhak omahe Pak Sigit tak ciweli pipimu terus ya. Kelas 3 ya. Sak umurane anakku wedok, sak anakku ragil sak sampean kelas 3 SD. Ya nggih. Anak wedoke mangan aja. Mangan karo bantai bapake ya. Oh sampean nggih paham terus. Weh, lah nggih. Dimasakne ibu makne karo apa nek ibu? Weh, alah guru kecap. Piye to yuk? Oh iya ora apa-apa, wis kecap ora apa-apa. Nggih. Nggih, mungkin nembang mulai Nduk Cahayu nggih. Nggih. Mungkin nyuwun sangu Pak Sigit mboten sampean. Nggih, iya. Wah, nganggo duit apa ora iki?